apa ngaji ning diwe iki mesti ana unen-unen surga ada di telapak kaki ibu. Tapuk lambimu lho kowe. Ngapa? Kowe lek surga di telapak kaki ibu berarti wong lanang iki sikile neraka. Tak jejeg cengelmu lho kowe. Sik to, Pak. Aja guyang-guyu to, Pak. Aku ora melu-melu. Ayo. Iki aku Ayo. iki yo rada-rada miris. Bahaya lho kata-katamu iki. Berarti lek wong kowe nun sewu. Tur nuwun sedaya panitia. Panitia. Terus piye kuwi? Aja angel-angel to. Beh, kene lek mikir lakon aku. Panggah omong. Pokoke ora lali bersyukur. Gedekne rasa syukur sareng-sareng kalian para warga masyarakat wonten ing Kayen Lor, Majo Klitik, Joglodo. Dawuh keleresan Mas Kangkong. Nggih. Mujudaken syukur mring Gusti Kang Maha Agung. Nggih. Insyaallah cinatet ngamal jariah sedaya kajak niat warga masyarakat Kayen Lor. Insyaallah ridho lan hidayah sedaya tumurun dumateng warga masyarakat Kayen Lor sedayanipun. Sehat awake, dawa umure, lancar rezekine. Niki kula katitik piyayi-piyayi Kayen Lor menika anggenipun kagungan kajat. Kaya ngeten niki guyubipun Mas Kang. Iya. Saestu kaya-kaya kula meri. Meri perkara Kayen Lor senasa kados pundi wilayahipun radi Kediri pinggir. Tapi ini yang bisa membawa nama baik desa dan membawa nama baik kabupaten dan membawa nama baik negara Indonesia yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk masyarakat Kayen Lor. Hebat loh Mas. Tur pendak taun loh Mas ngene iki. Saestu. Wong niku nek berbagi kebahagiaan orang dadak duwe pamrih, yen bersedekah yo ora dadak ngewehi balesan. Insyaallah panjangkahipun mesti dipun ridhoi kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Laras. Nyatanipun sampun pinten kaping panjenengan sowan? Wis ping 20 njajal. 20 kula niku lagek ping 4. Ping 4. Ning sik dicicil sitok-tok niki. Rencana Dadi kowe iki dadi lawak wis suwi rene lagi pisan iki. Apa wong kula niku anggere dipel mboten saged tok. Apa ya? Mboten saged ora gathuk duwite. Mboten. Seniman itu tabu kalau kita membahas materi. Betul. Jadi kita itu pelaku seni mengemban amanah budaya wonten tetembungan ingkang indah. Napa Mas yo? Budaya kuwi yen didol larang, yen disuwun mesti diparingke. Dikekke. Mula kados panjenengan yen ngedol budaya niki atribute mahal, Mas. Mahal. Tapi karena nyambung silaturahmi, menanamkan tali persaudaraan, arepa propira sing penting nyambung paseduluran. Betul. Niki, Mas. Nggih. Kula bengi niki mboten petung duit mboten. Weh. Kula bar niki mboten cah nemoni panitia, mboten cah nemoni bandara, langsung pulang. Neng bandara barangi ngopo? Bendahara. Oh bendahara. Dadi orang goleki Pak Lurah, orang goleki Bu Lurah. Bu Lurah iki mboten. Oh. Bendahara nggih mboten. Bu Sekdes. Mboten kula langsung bali. Sebabnya kok langsung mulai? Wis lunas 3 dina dek iki kok. Mula kula wis langsung bali mawon. Iki ora adimu ngomong kok cengengesan. Aku dene yo melu ngomong ora. Selelekan iki. Nek adine salahke dibenerne ora malah diguyu ngono kuwi. Lah nyapa dak muli bandara. Bendara. Iki nyambut gawe lho, ora guyon ngawur wae. Aku nek kowe omong aku kudu guyu. Ya seneng ya pegel. Lho lah ngapa? Wong ini momentum bahagia. Momentum yang penuh dengan keberkahan, momentum yang penuh dengan syukur. Lah kok sampean sedih ki ya ngopo ngono lho. Lek perkara syukur saya itu syukur. Lek perkara memperingati dalam rangka BHBN aku juga memperingati. Tapi dalam rangka awake dhewe metu iki lho. Napa, Mas? Mbok dalan gilap nek malah kaya wong temu manten. Iki wong ki ora ngerti, wong wis dikandani. Ya. Kepiye-kepiye rupa kuwi nggawa rega. Iya. Arep sampe tak dandani ngene lak regamu lak ketok larang to. Mergo lak kowe engko mesti nemoni bandara. Tak tapuki lambemu. Pangapunten Mas Kang. Nggih. Mbah Lurah. Mbah Giran. Nggih, Mbak Mantan. Tongkat estafet dengan Kang Garwo, Bu Evi. Ini yang ada sinergitas dalam kepemerintahan yang solid.
Nggih to. Bener. Sebab napa? Mbah Giran nalika semanten Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah Giran nalika semanten lenggah ngasta pusaraning pranatan desa. Bener. Ngantos sakmonten dangunipun. 2 periode kuwi sak periode 8 tahun dadi 16 tahun. 16 tahun. Lajeng dipun tampi tongkat estafet kalian Keng Garwa. Bu Evi. Bu Evi, berarti ini mempercayakan bahwa pemimpin desa Kayen Lor, wilayah Mbah Giran ngantos Bu Evi, pemerintahan desa dan kepemimpinannya itu jujur dan transparan. Omongannya wong ditanggap ngono kuwi. Kok sena, kok ngentahi to. Wong adekmu ya omong tenanan lho, Tuk. Mbok ya melu disurung ngono. Iki gak iso muni piye-piye iki lho, adine lanang ning kene iki lho. Omongannya wong ditanggapi mesti ngelem. Tanggap piye? Secara bahasa tata krama itu harus kowe iki cengesan meneh. Aku wis kowe ngomong yang kudu guyu. Kowe rasa cengesan. Gage ndak ngomong jajal. Ngene. Piye, Jok? Sik tak guyu. Aku bengi iki malah ditangkap malah guyu dhewe lagi bengi iki. Heeh. Biasane guyokne wong ning kowe guyu dhewe. Malah sing guyokne iki. Ngopo perkarane? Ya niku perkara ketemu bandara. Sakala awake dhewe iki yo butuh guyon. Iya. Mbok kira terus guyokke wong awake dhewe ra butuh guyon. Butuh hiburan. Nek nangis aku Pak. Apa? Ngene. Piye? Mas Kangko. Suatu kebanggaan bahwasanya Kayen Lor ini dalam rangka memperingati PHBN bersih desa juga. Dan juga bersih desa loh. Kula niku saestu lho bangga. Walaupun saya niku baru pertama kali nun saya jenengan ndereke jenengan teng mriki. Tapi saya melihat antusias penonton ingkang dalu menika itu sangat-sangat berbahagia. Karena apa? Ternyata Kayen Lor ini warga masyarakatnya cinta terhadap budaya Indonesia. Gini mboten? Betul. Loh, saestu lho, Bos. Saya itu bangga napa mulih ing dalu menika acarane ketok megah, ketok sukses, ketok meriah menika lah. Jangan mboten pirsa to? Niki sponsornya gede, Bos. Ada sponsornya to? Loh, ada endorse, ada sponsornya itu. Kowe ra kemeruh lho. Malah aku ora ngerti lho, pendak tahun rene lho. Aku dune nggon limbukan mulak wis dicantumkan nggone Mas Kangko. Mulane kula mau ting lebet mau kok ora ngrungokne Mas Kangko dawuh sing mendukung support acara pada malam hari ini apa kan dereng sebut. Oh, donatur utama. Donatur utama, sponsor utama. Apa kuwi, Jo? Menika lho, Laskar Bakso menika Matane kayak wong dodol. Kayak wong dodol mbok etutke iki lho kok iso. Itu sponsor lho iki. Ngawur dudu sing bener ki sponsore produk unggulan dari Malaysia. Apa? Celengan Upin Ipin iki. Lah wong kene nyambut gawe iki malah semayan karo kenekan iki lho. Lha iki gendakane congpe kok kuwi. Pendak tahun anggar ketemu ya ngono kuwi. Layakno. Dados Kayen Lor menika, Mas. Piye, Dok? Alhamdulillah Bapak mantan lurah, Haji Sugiran. Bapak Haji Sugiran turun sekarang menjadi lurah garwane. Amin amin. Bu Evi, ini sing didhawuhke sing diaturke Mas Jokri dadi tongkat estafet dalam kepemerintahan desa. Ini memang betul-betul dipercaya oleh warga masyarakat. Duh, alhamdulillah. Ibu ya 3 periode. Ibu 3 periode. Nggih. Bapak 3 periode. 2 tapi 8 tahun. 2 periode. Insya Allah saya yakin kalau bapaknya itu dulu menjabat sebagai kepala desa dan akhirnya tongkat estafetnya turun kepada istrinya. Ini betul-betul keluarga Bapak Sugiran ini sudah dipercaya oleh warga masyarakat Kayen Lor. Alhamdulillah. Terbukti, Pak. Terbukti ini apa? Tuh, nggih ngeten iki. Dadi lurah niku sak kula nun sewu. Kadang-kadang kepemerintahan dalam apa yang menjadi misi visinya beliau. Misi sisi tapi contohmu yang blesek. Mississippi ki apa lho? Ah, iki apa? Mississippi ki sungai terpanjang di dunia lho. Oh iya iya. Lho, kowe nun sewu lho. Dadi Mississippi ini sesuai dengan misi visi. Heeh. Iki omongane wong kisinan ki. Loh, tak omongi. Ini berkesinambungan. Iya iya iya. Mississippi ini berkesinambungan dengan misi visi. Mississippi itu adalah sungai terpanjang di dunia. Misi dan visi Pak Sugiran mandap wonten ing Ibu Evi ini program panjang yang selalu diprioritaskan untuk kepentingan warga masyarakat. Alhamdulillah tepuk tangan untuk Bu Evi lho. Nun sewu lho.
Kamu kok cerdas sekali toh Mas? Ngawur kene kok iki. tahu dengan Mississippi Mas? Sekolah blok-blok iki. Kene iki sekolah kok. Oh berarti dulu di jajaran bangku sekolah menengah. Sekolah menengah kejuron minggirne aku. Aku Ya sekolah. Jadi penting. Jadi non sewu. Niki seperti dalam keluarga saya, Bos. Piye? Alhamdulillah. Keluargamu iki. Loh, iya no. Aku iki saka lho enggak. Keluargaku dari keluarga seniman. Dan alhamdulillah kalau kita percaya dengan seniman, apa yang menjadi profesi kita. Betul. Insya Allah alhamdulillah. Saya nuku angka kemiskinan itu sudah menurun, Pak. Masya Allah. Berarti keluargamu ya? Iya. Angka kemiskinan sudah menurun. Karena sampean menjadi dasar sandaran keluarga. Enggak. Ya menurun yang aku, yang anakku saya miskin kabeh saya. Nurun. Iki apik lho, omongan iki apik iki. Kuwi jenenge trayo trah. Lah ya menurun kan ya bener toh, menurun. Menurun ki tegese nek menurun ki saka nilai tinggi terus rendah kuwi menurun. Nah, kuwi berarti kan asumsimu ki terlalu cepat. Jangan seperti itu, Bos. Wah, kuwi lho. Ki nun sewu. Dadi nun sewu, Pak Kangko. Piye, Pak? Pak Kangko ing dalu menika ngasta dateng Kayen Lor menika sudah 20 kali. 20 kali ini salah satu angka yang nun sewu, angka yang yen kula mastani nggih Pak Kangko nggih. Angka sing diarani angka sing sakral. Kali dosa 20. Masya Allah. 20 ulang tahunnya Indonesia yang ke-80. 80. Yen diotak-atuk gaduk wong Jawa. Nun sewu nggih Mas Kangko. 20 karo 80. 80. Jumlahe piro? 100. 100. 100 angkane piro? 100. Yen dijumplah ayo jumpah yo 100. tetep 1. Loh, piye ta kuwi? 100 ki yo 100. 100 ki jumlahe piro? Jumlahe Angkane 1 lho. lah yo 100. Jumlahe 1. 100. Kowe iki ora mulak-malik. Mau jare 1, saiki 100. Nah, iki kesusu. Tegese 100 menika Pak Kang. 100 tegese? 100 menika saka tembung sa menika sayek saka kapti. Tegese gumolong nyawiji antara pejabat kalih masyarakat, insya Allah sinergi pejabat dekat dengan masyarakat dan insya Allah masyarakat akan melekat di hati pejabat. Karena menanamkan persatuan dan kesatuan. Apa yang menjadi kepentingan masyarakat, insya Allah pejabat akan melaksanakan tugasnya menuruti apa yang menjadi aspirasi masyarakat. Betul. Gini mboten? Nggih. Sam niku saka tembung sayek saka kapti. Mulane sing dalane sayek saka kapti pejabat karo masyarakat, sami ugi kalih panjenengan dalang kalih para wiyaga. Menika saged dipun wastani sayek saka kapti. Menika yen adewe ngarani menika manunggaling kawula Gusti. Dhuwur obah ngisor ya obah. Obah. Sama-sama ada kekompakan. Menika manunggaling kawula Gusti. Niki ilmu tuwek, Pak. Ilmu tuwek ya. Saestu menika ilmu Jawa. Kula niku sakniki nun sewu, kula nyinaoni babakan kejawen. Apik Mas, apik. Wong Jawa ki ya kudu aja ilang jawane. Leres. Sa. Sayek saka Pak. Tus. Tus menika saka tembung. Tus. Suwi men to Mas. Mikir. Loh, katanya kamu itu kaya komputer cepet. Tus menika saka tembung tus. Tas. Wangel, tus jangel. Yo tembunge tus kata awalnya itu tus ngono lho. Tus. Nah, ngono. Tus menika saka tembung tus jasmu. Ora celelekan lho. TUS. TUS. Tene. Tatak uki usaha S menika salat. Oh iya, Tatak mlakune usaha apa sing dikarepne ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Menika sampun terbukti belinya Ibu Lurah dan juga Bapak mantan Lurah. Menika Pak Lurah ngagem saka Ibu Lurah ngagem jilbab. Menika sing diarani budidaya oleh ning aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebabe Pak Haji Giran kok ngagem songkok ngopo? Mengko lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Ora iku atribute piyai. Lah ya songkok. Song menika saka tembung song. Songkok. Menika songkok. Ya, song tegese. Song menika saka tembung ora gosong atine ning bakal urip kesehatan. Wah, kok menika saka tembung kok menika mangkok menika filosofine wadah. Jadi madai aspirasi masyarakat insyaallah akan melaksanakan tugas beliau sebagai pejabat. Sapa kuwi? Pak Mantan Lurah Pak Sugiran. Sugiran, Sugih. Oh, giat. Giat.
ran menika sak paran-paran. Wah. Sugih beliaunya sehat awake sak paran-paran ki saka tembung mararana masyarakate lor etan kulon lan kidul insyaallah tidak ada jiwa diskriminasi antara satu dengan yang lainnya, semuanya akan diratakan kesejahteraan marga masyarakat desa Kajen Lor ini yang selalu diutamakan. Lho kuwi lho, dadi merata. Mulane dipercaya akhirnya turun ini Bu Evi, Pak. Evi, Ekonomi. Oh. Insyaallah ekonominya akan melonjak tinggi, warga masyarakat Kajen Lor insyaallah ora bakal kekurangan sandang pangan tuing papan. Makmur. Vi menika vitalitas, tenaga, hebat kudu kuat. Dadi persamaan gender. Itu yang selalu diutamakan. Gitu, Pak? Betul. Iki imane kuat. Beliaunya Ibu Lurah Evi dadi beliau Ibu Lurah wong wedok. Insyaallah imane kuat. Mergo godo-godo itu berbagai cara. Mergo Bu Evi ini sudah diakui negara bahwa seorang wanita adalah tiang negara. Dan Pak Sugiran itu sudah diakui bahwasanya beliau itu sebagai tiang jaler. Menika dadi Lha dadi yo tiang jaler. Iya lah yo kaya ngono kuwi. Hebat lho Pak ngeten iki. Oh, dadi sampean bisa mengetahui keikhlasan beliau itu. Ikhlas. Dadi keikhlasannya Pak Sugiran iki non sewu. Niki non sewu. Kula lek nodi niki nodi nggih. Nodi iki lek wong kadang-kadang ora ngerti nodi iki apa ngono ya. Jajal. Jajal iki dadi dalam ikhlas. Ikhlas, sabar. Sakniki kula tekon. Jenengan umpama mlaku teng gang to nggih. Nggih. Ning kono nek dhuwit 100.000. Niku sampean cukup lho mboten? Tak cukup. Sampean pendet. Tak cukup. Berarti sampean ki nun sewu. Kadang-kadang sampean itu masih mempunyai rasa bahwasanya itu bukan hak jenengan tapi tetap jenengan cukup. Nek ngono tak cukup. Iya to Mas. Sik to, kata-kata sing kula cekel kata pertama wau. Dan cukup mboten? Tak cukup no. Tak cukup. Lah iki salah. Loh, maksudnya diambil itu diberikan kepada orang yang tidak mampu kan. Garis besarnya dicukuk ora? Dipendet. Nah, wis mek kuwi tok. Wis mek kuwi tok. Neng gang nek dhuwit 100.000 jan cukup mboten? Tak cukup. Nah, wis titik. Berarti intinya Mas Kangko? Berarti non sewu sik gelem jukuk duduk duweke. Loh. Lah tapi kan tujuannya beda. Tapi kan duduk duweke. Lah saiki nek sampean tekono Mas. Ayo. Lah saiki nek kowe Pripun? mlaku liwat gang. Nggih. Enek dhuwit 100. Nggih. Mau jupuk ora? Mboten. Weh, kemaki kowe. Lah nyapa kemaki? Lah kok ora gelem mbok jipuk kemliti. Lah wis dicukuk Mas Kangko mau kok. Lah aku wis jukuk dhewe 100 cok. Tuh. Kowe ra ngisi-ngisine aku lho. Iki bendara iki wis Bendarane ora enek sik wis ning bandara. Mas Kangko ki lek mikir ya tenanan lho. Lho aku yang ya bener ora? Iya ning nggonmu ngucapi ya sing pas. Ah kowe ngomong nek kowe ngomong ngono kuwi blesetke pikirane Mas Kangko to jenenge. Jenengan nun sewu. Apa? Nggih sembahyang. Sembahyang anake kaji kok. Niki kula tingali sedaya warga masyarakat niki kan jiwanya religi niki. Oh iya. Niki kula tekok jenengan. Jenengan mau Jumatan? Jumatan. Saiki kula tekok. Jenengan niku pas Jumatan umpama. Pas Jumatan delalah nun sewu nggih. Nun sewu lho, Pak. Delalah sapine jenengan niku ucul. Jenengan pirsa. Apa yang Anda lakukan? Lah, sapine langsung tak parani no, gumule no. Berarti jenengan kurang kusuk manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki putrane Mbah Haji Sukron Suwondo lho. Putrane Mbah Haji, tapi lek nun sewu dalam beribadahnya seperti itu, nun sewu kuwi kurang ikhlas, Bos. Sik to. Lah nek wong salat gek terus panjenengan sapine ucul terus goleki to. Iya no. Bener to, Mas. Berarti salate batal, Bos. Kok batal saiki Loh, nek lah ngubur sapi yo. Lah aku nyebut kok. Ibadah. Yo, Jumatan. Jumatan mau. Terus sapi muncul. Yo. Ayo kowe piye? Loh, yo menenge panggah salat. Kemaki lah ucul ngrusaki gone tanggane. Lah aku ora duwe sapi yo. Omong oleh ra duwe. Walah, layakno, Nyapa? layakno. Kowe ra duwe sapi. Kene sapi. Berarti ndek anu wedhus. Duwe. Duwe wedhus. Duwe. Masya Allah. Duwe wedhus. Duwe. Ngono kok ora sopan sampean ning ngarepe Mas Kangko. Lah nyapa? Lah wong wedhusmu wis sopan kok sampean karo Mas Kangko ora sopan. Lah kok iso? Lho, wedhuse kluthuk. Heeh. Wedhuse kluthuk. Iya. Niku liwat ngarepe Mbah Kaji niku lho brangkang, Pak. Wah. Sopan santun Sopan. adab. Nggih. Adab bisa nduring ilmu. Niki. Lah kok niki liwat ngarepe Mbah Lurah-lurah kok bedigasan kaya ngono kuwi. Masa Wis mbokon brangkang aku. Seneng lek aku dikira garangan. Lho. Lah nek lak sik aji wedhusmu to timbang kowe.
Kowe ora wedhus? Ngerti. Jangan pirsa wedhus. Mek. Saiki tak tekoni wedhus. Apa? Wedhus ki madhep ngulon. Buntute ning ndi? Madhep ngulon buntute nang etan. Nah, saiki tak tekoni. Lek wedhus kuwi madhep ngalor, buntute nang kidul. salah. Loh, kuwi lumrahe ya, Mas, lumrahe. Nek ndase ning etan buntute ning kulon. Wedhus madhep ngulon, buntute ning ndi? Loh, ning etan. Saiki lek wedhus madhep ngalor. Loh, buntute ya ning kidul kita, Mas. Iya. Salah. Ya panggah ning etan. Loh, kok ning etan iki lho? Lho wedhus mek noleh tok ngene ya. Kan madhep. Iki lho Pak Liye wedhus iki pintere Rahmo. Kowe tak tonyo tenan lho kowe. Alah lek menunjuk ndek iki lho Pak yo. Wong digugu tenan gunemamu kok iso. Ya santai. Ngene iki fungsionalnya beda. Ya. Nyih. Lah kowe mare pegel kok. Pegel pijet ngono. Iki ora kok pegel perkara awak, Mas. Ning pikiran. Dijak omong Mas Kangko ya penak, tak jak omong penak. Mbok omong karo sampean angel kok. Angel iso digarap. Lho. Ya tak, diomongi repot ta iki. Heeh. Sik ngengkel ngumpani kuwi nek. Dome aku wis isin banyol kuwi aku iki. Oh repot ya Ram. Nun pangapunten. Ah piye? Niki lak nuansanya nuansa syukuran. Baby, sehat selalu ya Bu. Ngono. Pak Sukiran. Yang mana? Oh, beliaunya itu. Sampun pirsa to? Beliaunya itu loh. Bu Evi yang ngagem jilbab itu. Wah, kayak istrimu ya. Istriku juga seperti itu. Jilbaban ngoten. Oh iya, berukut. Masya Allah, ndase wis enek ta? Enak cilik nih saya. Oh iya iki. Sehat ya Bu. Masyaallah. Mesti anu giyoting nih ya. Lho ora, aku nek karo bojone iki ya rada mangkel kok, Pak. Lah ngopo? Kepiye? Penonton sing linggo pager. Nggih. Sawangkok kene kaya numpak kol, Pak. Kowe aja sembrono lho. Ibu-ibu itu pejuang pahlawan wanita. Juang opo? Lho, lha iki ibu-ibu sing mirsani ngene iki rumangsamu. Kan sore ngadeg lho. Sore ngadeg lho. Kae lenggane tembok ki direwangi senajan to diseneni kancane. Heeh. Peksa. Kan sore. Lho ngono, kowe kok ngrasake wong wedok. Napa? Lah bojomu kuwi mbok diragati ben apik. Lho. Betul ya. Berarti roh bojoku. Ya ora. Oh, audien wae ngerti Kok kok. nyongkot piye ngaul. Biyen nyongkot urung tak rabi. Begitu aku dadi dagelan laris, saiki wis gak nyongkot neh. Lah pripun? Untune ndek tak kawat. Masyaallah. Alhamdulillah begitu tak kawat ndek udan terus sambil bledek lambene. Berarti yo ngono ki nek azab. Wong ki sak madya, pangapunten. Heeh. Bu Evi itu beliaunya itu sederhana. Heeh. Sak madya. Biasanya pejabat itu lah mesti diapik-apikke, Ya. dienek-enekke. Tapi kesederhanaan beliau Pak Haji Giran kalian Ibu Evi, Bu Haja, itu semua kesederhanaan. Mula perlu dicontoh. Sing ngomong sederhana sapa? Kowe tak tekoni. Iki nun sewu. Secara riset penelitian saya, wong wedok itu nun sewu lebih boros. Boros apa? Lah percaya tekono Bu Evi. Bu Evi ki ning lemari jilbab lek 12 sak luwih. Tapi Pak Sugiran iki paling sokok mek loro. Ayo, tekono. Berarti boros wong wedok. Wong wedok, Pak. Jilbabe kathah to, Bu. Ayo. Bu Evi, baca jilbabe kathah to lemari. Ayo. Ngene iki dulon. Beda. Kok Pengajian beda. Yasinan beda. pertemuan PKK. Beda, PKK beda. Akeh lho jilbabe Bu Evi. Nek Pak Haji Giran. Loro yakin aku. Loh. Iki sing dikira rada apik sing ning omah wis mbulak. Yakin aku. Contohnya angger jebles. Lho iya lho, iki riset lho, Bos. Penelitian lho Pak Kangko. Nun sewu lho. Iki riset. Penelitian saya dan sudah terbukti 99,9% ini nun sewu. Ini sudah diakui, Pak. Diakui perkara apa? Loh, diakui dengan riset penelitian saya bahwasanya wong wedok niku nun sewu. Dengan situasional nun sewu. Wong lanang ki apapun bentuk pengorbanannya itu demi seorang wanita. Alah, ya panggah wong wedok. Ora iso. Panggah wong wedok iki nun sewu menangan dhewe. Delon. Loh, ayu. Ibu ki. Sing kono ya ayu. Dandan cantik, jilbab ya becik, wedaan ya celaan ya lipstikan. Ya ora? Ayo. Wong lanang delon iki. Yo. Ireng-ireng koyo ngene iki. Iki pengorbanannya beliau, loyalitas untuk seseorang wanita. Bos, nun sewu aja nun sewu semena-mena karo wong lanang lho. Aku ki perwakilan. Lah kok malah nesu karo aku ki lho.
Loh iya loh. Loh aku lah ngandake Bu Lurah itu seorang wanita, pahlawan wanita. Loh, tapi kadang-kadang kata-katamu nun sewu. Kadang-kadang kowe diskriminasi karo wong lanang kowe. Sekarang kan emansipasi. Emansipasi boleh, tapi seharusnya persamaan gender itu harus diutamakan. Lah wong wedok salah apa Jajal? Loh, dandan ayu-ayu. Matamu dandan ayu nggih bojone kok iso. Sing ngomong sapa? Loh, ya mek nek tontonan tok dandan ayu. Jajal ning omah, kok nggih daster jebol-jebol. Ya ora? Ewang ana to Mas? Lah kenyataane yo ngono, bojoku lek gelem macak yo ning ngarepe wong. Ya ora? Ya lek pas tanggapan tok dandan ayu. Ndek ngilep TikTok lho. Nggih daster kok klewer lho. Harkat martabat kaum wanita. Ora iso. Kamu jajah. Loh, tidak menjajah, Bos. Saya berbicara realita ini. Ngene iki melek sewengi utuh. Perjuangane kanggo sapa? Kanggo keluarga. Sing ngomong nggih sapa? gedhekke anak, nggih minterke anak. Sing ngomong sapa? Loh, Iki lho paling dienggo tuku skincare dhewe. Loh. Wong wedok itu dienggo tuku skincare dhewe. Lek wong lanang iki dienggo kebutuhan rumah tangga saulan full, Bos. Loh, deloken kowe laruh pepatah utawa pantun kowe. Apa? Dolanan bowling kena beling. Apa kuwi? Sing wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Oh. Ya ora? Deloken wong lanang-lanang iki lho nelongso iki. Hidup wong lanang. Kenyataane kaya ngene iki. Jakrek Nganti uireng-ireng direwangi ning tengah sawah. Tengah sawah Pak Kakak. Golekne sapa ngono? Wong wedok. Lah iya. Wah, ya ora? Hidup wong lanang. wong wedok-wedok iki nek ora percaya karo wong wedok, ngopo Bu Lurah nggon kayen lor kok ya wedok? Mergo seorang wanita itu adalah nuwun sewu. Wah. Nek tapi kalau tidak didahului wong lanang Pak Sugiran, apa? Ora mungkin Dewi dadi lurah. Tapi kowe kudu ngerti bahwa seorang wanita itu sudah nun pangapunten. Apa? Arep ngaji ning diwehe kuwi mesti ana unen-unen surga ada di telapak kaki ibu. Tapuk lambemu lho kowe. Ngapa? Kowe lek surga di telapak kaki ibu berarti wong lanang iki sikile neraka. Tak jejeg cengelmu lho kowe engko. Sik to, Pak. Aja guyang-guyu to, Pak. Aku ora melu-melu. Ayo. Iki aku Ayo. iki yo rada-rada miris ya. Bahaya lho kata-katamu iki. Berarti lek wong nun sewu, dunia itu paradok. Enek awan, enek bengi, enek isuk, enek sore, enek dhuwur, enek ngisor. Lek di telapak kaki ibu surga, berarti telapak ini wong lanang ki neraka. Tak jejeki kowe. Lah sing ngomong rak sampean. Lho tapi kata-katamu aja ngono. Lho, ning aku tetep belani ibu. Ora iso. Kowe arepe ngoyo bojomu sedina 50.000, sedina 100.000, ndase mumet, Mas. Mumpete nyapa? Ibu-ibu dhewe bojone 50.000 kon dadekne mangdina ora kemeng sirahe, Maksudnya piye? Iki 50.000 kon dadekne mangdina nganti mekare rong kecakup iki. Utang bang titil ora kan. Utang mekar ditagih wong wedok delik sing ngadepi wong lanang, sing nyaur wong lanang. Apa wong wedok? Ya ora? Ditagih bang lho wong wedok delik. Sing bayar wong lanang. Ngengkel kowe. Hidup wong lanang. Hidup lanang. Jakrek lanangan tok ini kene. Bosok kowe. Wedoke ora enek sing ngewangi kok. Ben bosok kowe. Anu kene, hidup Pak Wedok. Hidup Pak Wedok. Iki mek telu tok Itu hambleset iki. Ayo le. Biarpun saya tetap non sewu. Ibu-ibu tidak mau berontak karena wong wedok ki sarwa ngalah. Ngapa ngalah? Isuk wis tangi isah-isah. Nggih to Mas Kakok. Sik neruske olah-olah. Njur sik nyepake seragame anake sekolah. Betul. Awan ditinggal ning sawah. Arepe kondur awake ya sik saya. Agek mlumah ki lho. Sing lanang ki ya clintisan grayah-grayah. Lanangan-lanang ki piye jajal ngono kuwi? Wong lanang ki ngewehi kaya ning wong wedok, berarti tanggung jawab wong wedok itu juga harus melayani jasmani maupun rohani. Ha terus? Lah lek wong wedok ra gelem digreh-greh, wong lanang tuku apa piye? 150 sik lho. Jos. Heeh, sak bire kuwi. Ya kowe, tak tuku apa piye? Kowe muni 150 jos lurah-lurah seneng ta kuwi? Ayo. Iya nek lak menyakiti hati seorang wanita, Mas. Lah lek gelem disakiti yo layanono. Kowe rayayan, Mas. Aku nek muni ngono duraka lho sampean. Ya apa? Biyen ra ngelingi to, iso dadi rong
iso dadi lambe, iso dadi mata, iso dadi tangan, iso dadi sikil sak randuning badan. Sing ngukir sapa? Wong lanang. Sing meteng sapa? Wong wedok. Gini kok semena-mena karo wong wedok. Lek ra ditukokne vitamin wong lanang, lek ra ditereng bidan, seneng lek anakmu lahir nek stunting. Terus Lah nek lak mesake wong wedok, Mas. Tekok ibu-ibu kuwi. Yo, Toh nyawa, toh pati. sing ngomong sapa? Meteng gembel ponang jabang bayi. 9 wulan 10 dina ya, Mbak. Lorone kaya ngono, Mas. Lho wong meteng mek arek limah-limah ngene. Sing kerja wong lanang, sing angel. Lah ngedeni ngetokke ya lara lho, Mas. Sing bayari sapa? Wong lanang lho. Lah yo wis. Ora usah dideni ya mlontot dhewe metu yoan. Ki jane anak apa to, Mas? Kowe mbiyen ki kok hidup wong wedok, hidup wong lanang. Nun sewu. Yo, Isamu sehat mbiyen mimik susune sinten? Ibu. Yo gini kok kowe ora ngelingi ibu. Ibu ki susune mek loro lho. Lah nek akeh koyo susu kirik masamu. Perengkil. Kan biyen wong itu ya loro. Wis surono. Nyusoni sampean kuwi ya ikhlas lho. Tanggung jawab yo. Lho, iya ning paling ora lek ya ngerti to. Kok dadak hidup wong lanang, hidup wong lanang. Wong wedok ki ya duwe tanggung jawab. Nyapa? Tanpa ada seorang wanita kok kowe muni hidup wong lanang. Kamangka sing iso menghidupkan wong lanang ki wong wedok-wedok lho. Sing ngomong sapa? Lho. Kudune lak hidup wong wedok. Nyapa? Lah sing menghidupkan tekmu sapa nek Sing ngomong wedok? sapa? Lho. Tek kono lho wong-wong lanang-lanang lho. Kok jam 5 esuk hidup dhewe. Iya. Iya. Kadang-kadang wis injeng-injeng. Selintisan iki omahe. Omonganmu ki nyengsarane atine wong wedok, Mas. Lho ora nyesalakne. Mbok yo paling ora ki seorang wanita itu kita angkat. Ngene, lha iki tak angkat, bojoku tak angkat iki. Pirang meter? Ini bos, bahasa iki ngene. Kita tidak adu argumen. Nah terus? Tapi kadang-kadang kita itu yen iso wong lanang wong wedok ki aja rebut bener ning rebut salah. Sing mbok maksud? Persamaan gender derajate wong wedok wong lanang ki saiki padha wae. Oh iya. Wong lanang ya aja sia-sia karo wong wedok, wong wedok ya harus menghormati wong lanang. Nah ya ngono lah, aku seneng nek wis wong lanang karo wong wedok iki bersatu, insyaallah akan menuju keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ora kudu sing lanang ning dhuwur, wong wedok ya ora kudu ning dhuwur. Ning sor. Ning sor ya ora masalah. Dadi wong wedok iki ning dhuwur, wong lanang ning dhuwur, wong wedok sing ning isor. Kadang ya wong wedok ning dhuwur, kadang wong lanang sing ning isor. Tegese wong ki luwih becik nyun pangapura tinimbang ndak ngowahi pangapura. Ngono lho, Bos. Diomongi tenanan malah cengengesan iki. Nyenengke iki. Sapa sing ngomong penak ning isor? Iki lho lambene iki lho. Iso penak ning isor piye? Tau ning isor keturun kok iso. Ngono. Ayo kene, tembange Pak. Kersanipun jangkep nggih, Mas. Iya. Karena niki titipan saking Rama panjenengan. Apa, Mas? Kula niku nalika sematen bapak yang nderekke. Pak Jolego niku sing ndageli Mbah Haji Sukosondo bapak kula. Oh, ya almarhum ya. Nggih. Kok iso medun tumurun ning sampean ndageli aku. Lah mula niki Gusti Allah niku nyiptake umate hambane niku mboten ngerti karepe kepiye ning tujuane mesti apik. Heeh. Mula bapak rumiyin nderekke Rama panjenengan. Heeh. Njur sakniki kula nderekke panjenengan. Iya, iya. Tur kula tesih emut. Kelingan apa? Ngendikane Mbah Sukron Suwondo. Sing penting wayang kuwi tetep lakon, ya tetep lagon, ya ana lucon. Mula ingkang dipun rangkum menjadi 3L. Lagon, lakon, lucon. Mbah De Sukron Suwondo sing ndageli pake, Mas Kangko sing dalang sing ndageli awake dhewe, lah sok ben Jendra sing dalang, sok ben sing nanggap anak. Kok sing ndageli ora anakmu sing nanggap anakmu? Anakku wis dhuwur kok derajate. Wah, iso saka bapake. Oh lho, apa dek iki ya wis tes-tesan masuk? Tes masuk kemarin. Masya Allah. Dadi tentara. TNI Polri. Iya lho. Masya Allah. Kapan? Bulan kapan? Agustus deh. Anak dagelan nih. Loh, tentara, Pak. Loh, saiki dinas nang pundi? Ning dalan. Oh, Babinsa. Karnaval iki karnaval. Omong. Bocah iki njaluk dimulai. Kok malah karnaval. Ayo kene coba. Aminor. Pak Juro. Ayo Mas Ucu. Nggih, ya. Kali
presiden no. Tapi kersanipun barokah nggih. Oh iya iya, Anu, niki salam kali dulur kula lanang, Kang Samirin. Oh, enek Kang Samirin. Niku biasa niki iso. Oke niki apa jenenge lingkungane agamis. Mulo ya disolawati apa piye ngono sing apik men slamet sekabehe donya lan akhirate. Insyaallah insyaallah. Nah ya. Pun to pokoke sedaya nu ikhlas. Coba Mas Ludo. Mas Wijo Kangko. Nah, saya. Bareng nggih. Ya. Tuh, Mbak Kak. Ya. Contongmu lho. Wah mau wis pas kok iso bleset ki piye to? Wis pas dong. Ayo coba nadanya Mas. Wis Salatullah. Ayo. Salatullah. Mas Kangko. Salatullah. Yuk kita bertiga bareng. 1, 2, 3. Ya. Contongmu neh. Domongi pidana. Oh, akan ning bandara. Mbok. Ayo bareng. Tuh, Mbak Kak ya. Tak tunjuk. Bareng. Tuh, Mbak Kak. Bareng tuh, Mbak Kak ya. Jenengan ki yo provokasi. Kang enggak tapuken. Ayo kamu di situ aja. Siap. Salatullah. Salatullah salamullah ala Rasulullah. Stop. Anak haji lho. Selawat kok bleset iki. Bleset piye to ya bener. Ayo Mas Ruduk jajal sih. Aku. Salatullah salamullah sampean. Ala Tuhan Rasulillah. Iya Mas Kakak. Salatullah salamullah alana. Ayo kowe. Gentenan jare. Ora. Iki salah rek. Ayo. Ora, iki salah rek. Ngopo kok iso? Ben jajal iki Mas dadi apik kok iso. Ayo. Aku sih. Tawassalna bi bismillah wa bil hadim Rasulillah wa kuri ucap bismillah. Yo Mas Eko. Kuri ucap bismillah. Eko. Lah kok lek tak benerke engko ora lucu. Oh iya. Piye to iki? Pancen yo tak salah. Apik lho. Jenengan kudu nderek lho iki. Ya. Duwi linggo salinggo. Ya sinden-sinden barang melu. Sik. Ayo. Acarane lah bersih desa kabeh rawuh dereng ndedonga kula cok kudu dereng ndedonga mugi sedaya ahli swarga aja kudu dereng ndedonga mugi sedaya ahli swarga salam Mas Kanto persiapan. Apa? Bulurae namine Bu Evi. Bu Evi mugi kathah rejeki. Yen dipirsani seneng ngaji. Memang Bu Evi cantik sekali. Yen dipirsani kok seneng ngaji. Memang Bu Evi cantik sekali. Garwane ke Bapak Haji Kiran. Bapak jikiran.
Ayo, persiapan. Kuwi dekku. Kowe ora nesu wae. Dimarahi sik. Kuwi dekku engko. Iya, sabar. Ora kowe iki kudu. Lah kowe ya kudune dekku. Nek ibadah bareng-bareng kok iso. Garwane Bapak Haji Kiran. Pak Haji Kiran tetap tampan. Rino wengi manembah pangeran. Rezekine sak paran-paran. Rino wengi manembah pangeran. Rezekine sak paran-paran. Salatullah. Bersih songrang kepulang tahun. Ulang tahun. Wes kula ki nek pun ngeten jenengan ndak persiapan. Lah kowe ora ngomongi aku kok. Kula lak pun ngomong to. Omong piye? Di mana kita ketemu di panggung harus ada spontanitas. Oh, ya. Bersih desa karo ulang tahun. Sesarengan sami nyenyuwun Gotong royong kabeh mesti turun. Insya Allah wargane rukun. Gotong royong sedaya turun. Insya Allah wargane rukun. Terima kasih datang masyarakat. sedaya tansah manggiya sehat Saben dina nindake salat. Insya Allah selamat donya lan akhirat. Saben dina nindake salat. Insya Allah selamat donya lan akhirat. Salatullah. Matur nuwun sedaya panitia. panitia terus piye kuwi aja angel-angel to beh kene lagi mikir lakon aku panggah omong Karena ini semua mikir, Pak. beh. Matur nuwun sedaya panitia. Panitia semoga bahagia. Jangan lupa selalu berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Kowe malah yo bleset kok contohmu. Ono ki wis bleset Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Wis bleset, Pak. Bleset iki wis. Aku agar medhot dagelan iki kon mikir diangkrek. Enak ngeten iki. Hei, kalian ngapes juga. Yuk, Monggo. Giliran sini, Bu. Ayo. Oke. Sapa? Anu, wiwi. Ayo, wiwi. Ini. Ayo. Tung tak tok yo. Gro. Wah. Aja kaget kok. Aku sing teko apa? Wah, sing durung kenal-kenal. Sing durung tepung iki lho. Areke wis jewedhe. Sapa to? Kilo Wiwi Widayati. Sehat ya, Wi? Alhamdulillah, Mas. Ya. Kesuwi ra petuk terakhir ade ning nggon ndi sini?
Gresik. Gresik toh? Gresik ning gone pupuk. Oh iya ning Gresik. Petrokimia. Alhamdulillah. Rada maju nduk cah. Nggih, Mas. Saya ayu tapi Ora ayu ya mripat katarak kuwi kok. Yo yo to Mas diragati ya. Iya, bojoku tak ragati. Lah iya. Lah kae mbok ragatono kaya ngopo ya nganti entek ditmu ya panggah wedok ngono kae. Yo, lah piye nek ora tambah Lho lah iya kan tetep wedok bener to. Iya iya. Kok nek tak omongi elek kok WA aku Mas. Oh, piye? Keranjingan. Kersanipun jangkep nggih. Heeh. Kersanipun Mbak Wiwi piyayi kaliyan lor nika jemenaki Mas. Apa? Gending nggih seneng. Heeh. Lagu nom-noman nggih seneng. Heeh. Hura-hura nggih seneng. Iya. Mula kersanipun Mbak Wiwi yang mempunyai satu pemikiran positif untuk Multi masyarakat. talent. Iki termasuk sembarang iso iki sing disadarani multivitamin. Ah mungkin. Kok iso, Mas? Kok multivitamin ini? Sembarang iso ya. Multi talent. Nah, multi talent tapi kuwi nang mbek multivitamin. Coba. Tebang apa ya? Pripun, Mas? Pun derek jenengan. Ada request, Bos. Mboten enten. Duet, Mas. Mboten enten? Hah? Duet. Oh, duet. Duet ya, Mas? Heeh. Janda baru nggih, Mas? Oh, siap. Nggih. Wah, janda baru. Kaya pas lah. Kok ya pas kuwi ke rondo lho kuwi. Lawas tapi. Oh, tapi sekarang yang harus kita up lagi, Mas. Ah, iya. Tembang-tembang dahulu-dahulu yang harus kita up lagi. Oke, mungkin lagu-lagu saat ini sok kalau nggih, sok kalau kesel. Oh iya. Di up. Yang tidak mengurangi pentatonis dan diatonis. Heeh. Ini adalah kolaborasi notasi di antara musik dan gamelan. Oke. Ya gen cetha ya dibawani sithik pilek to? Oke. Ah. Janda baru. Janda baru kok bawa. Ora enek bopone to kuwi? Boten, kamu sari kok. Ora enek ya. Jeb-jebane sing pas, Mas. Piye? Jam-jamane sing piye njalukmu? Deg-degan dek-dek tok tok tak gitu cet. Nganggo mandek. Ada jeb-jebannya. Ya ya iki basane wong lawas jep-jepan. Atau deg-degan dek ding cet ding cet ding cet tak tung cet. Nah, ini bisa. Jeb-jeban. Jeb-jeban. Mas Luduk yang jeb. Oke. Heeh. Aku sing ngomong. Sing jeb-jeban. Jeb-jebanmu sik nyetrum men. Kuwi lah hook jab swing. Kuwi metode tinju e. Ayo. Deg-degan Mas. Kamu kok enggak ada gerakan blas iki to? Intro sik to, Mas, ben ketok gamelane Enggak aku kok. juga iku geke lagune lali. Apa. Oh, ora. Iki tak gaekne. Pertama ini iki lagune. Coba Mas. Neno. Jam-jamane mau piye jam-jamane? Peh, ribet to jenengan. Cacah gen ngrungokne. Deg-degan Mas, dadeng, tak dung cet. Oh iya. Ya, Pak. Intro sih. Intro. Ya, ayo dah. Ya. Anu Mas, ini yogonya Mas Kangko iki lah penuh dengan spirit loh, semangat. Kamu kok nggak pakai spirit tuh gimana? Ini spirit saya itu Fanta. Itu Sprite. Sprite. Lah yo ngapa lho Mas kok lemes ngapa? Coba. Enggak. Deg-degan. Indo Mas, tindak tudung cet. Nah, Oh ngono. bisa loh. Selama itu. Ayo, balik. Nutuk lu, cari benake. Deg-degan. Dua kali kok mbok tambahi ngopo to? Kadung ini spirit. Kadung penak ya, Duk. Udah penak Pak. Heeh, lara dibablas ke mana. Deg-degan. Jantungku deg-degan. Lele
Hubungan emosional. Oh, saya itu sebetulnya ada hubungan emosional karo Yogo-Yogo. Oh, perasaan? Enggak, jadi aku lagi ketemu Yogo, Yogo itu emosi kan aku. Hubungan emosional. Mergo kalah kok emosinya. Tertapan mas. Semakin tinggi. Saja wis klop ngene. Oke. Deg-degan. Kok gak ada gininya toh Mas? Biasa. Dangdung, jret, dangdung, jret, dangdung, tak dundung, jret. Minta gerakan itu. Iya, ngono. Wah, coba. Deg-degan. Kowe iki yo ngono kok kowe. Yo madepe teng Mas Blurku. Pamane sing wedok sampean. Pun dangdut, dangdut, jret, dangdut, dangdut, jret, dangdut, dangdut, jret, dangdut. Lho ora kuwi mau kan. Lah Mas kudu kan ngene aku tak wae bokok ngono lho Mas. Kan ngene ngono to kuwi mau. Sik bos. Pripun, Pak? Oh alah cakrat nyawer. Lah kok ngeluwi batu. Tukang son jebule. Heeh. Dadi keluar apa piye lho. Deg-degan jantungku deg-degan. Aku
Penak toh? Piye? Bayuh jari iso madu-madu to. Gak akan kena. Sing wedok basa dijep klutuki nembange lali. Heeh. Lah kuwi suwe ora kesentuh dadi. Ora nyetrum. Cara sawahno pro. Heeh, iya. Perok. Nelo. Tretetan Mas. Mas. Ya. Anu entuk salam ki Mas Jo. Sing wis nati nimbali awake dhewe sak kanca. Kalingan ora sampean karo aku dhisik. Tau ditimbali wonten ing Kepulauan Riau wonten ing Batam. Masyaallah nggih. Pak Haji Samijo. Nah, Janipun nggih. bulan apa Mas? Napa? Bulan Ini timbali teng Batam. April. April kalau ini janipun dipun timbali ngriko Mas. Aha. Ning krono nggih kula kalian Mas tasih kathah gamelan Aha. terus nyuwun pangapunten dening saged sowan warga PWKT. PWKT Paguyuban Warga Karanganyar Karanganyar, Tentrem. nggih. Oh, ngono. Alhamdulillah. Salam teng Batam nggih Mas. Nggih, menika salam kagem Mas Jo Klinting karo Jo Kluthuk. Nggih. Kula isih kalingan numpak bis bil up. Numpak bis menika nggih Jepang menika. Numpak bis Sing bil up. sing boyong supir kentut ya. Sak lawase urip aku dintuti supir bis Batam ya kuwi. Kok iso? Lah piye to bise meledos tak enceng kombri lah kok supire ngene. Mak brewat lho jan. Menika bil up Mas Jepang. Jepang. Kan seksine lho. Kancane arep kebledosan kali. Lah kok urung mingkem lho. Menika bis menika bil up Jepang. Nggih. Lah kok meledos. Matur nuwun. Lanjut ya. Monggo. Loro ya. Nggih Mas nggih. Mayang karo anu sapa jenenge kuwi? Sapa jenenge? Anu, Wanda. Ya kene lho. Ya. Support musik. Bergembira, Bergembira semua sudah bebas merdeka. Jep-jepan Pak. Jep-jepan. Kese jare jep-jepan. Halus ki iki. Jep-jepanmu halus. Iki mau jenenge garapan anyar. Menika saged dipun Nggih. wastani menika. Kenapa?
saya membuat spot seperti ini. Karena jiwa nasionalis kita harus jiwa nasionalis harus kita betul. Coba, biarpun ini seorang seniman, tapi harus mempunyai attitude dalam kebudayaan. Mencintai. Coba, siap. Maju satu langkah ke depan. Oke. Hormat. Gerak. Tegap. Jok luduk jo nyawang to. Nah. Jok luduk. Mana suaramu? Ini semangat. Mana semangatmu? Ini semangatku. Merdeka. Merdeka. Siap. Siap. Kayu. Wek iki wong sinden loro wek krungu lho. Ayo sindene. Siap. Istirahat di tempat. Siap. Duduk. Siap. Siap. Ki komandane kelep. Kok kelelep piye to iso? Ayo coba, kamu namanya siapa coba? Ayo. Wanda, Pak. Ini tadi lagunya apa? Apa? Garuda Pancasila. Garuda Panca. Oh ya benar. Ya. Benar. Garuda Pancasila. Aku lapan dukumu. Benar. Anu kamu coba nama siapa? Namaku Mayang. Maya. Ayo coba ini lagunya apa? Coba dilihat. Ayo dilihat. Ndi? Dengarkan. Lah iya. Ayo. Gugur bunga. Betul. Ayo jangan duduk. Oke. Lagunya tuh Pancasila. Kamu harus tahu ya. Kamu harus tahu. Ayo. Lola lela. Sorak-sorak bergembira. Ganti. Mau kayak Garuda Pancasila mau. Mau kita mencela-mencela. Ayo coba kamu siapa namamu? Mayang. Maya, ayo. Neno. Indonesia Raya. Betul. Mas duduk. Ayo coba. Apa Mas duduk? Kuwi pas kita lagu nasional anu kasete nglokor. Kowe kira ngerti. Bocah iki mape lho. Sorak-sorak bergembira ngono. Lah ya petek. Coba. Caca iki jan. Ayo tembangmu sing kepenak. Apa? Napa, Bos? Ora, kowe ngerti ora? Iki di antara cah loro iki enek sing perawan karo enek sing wis duwe bojone wis ngerti ora? Nah, jelas. Jelas. Nah, Iso bedakne ora? sakit ini dari gerak tubuh kita Mas. Bocah niku lek anteng, niki pendhe bojo. Kenapa? Pengalaman. Loh, niki lho obah ngeten iki. Ngosek ngeten iki. Niki kok golek sinyal, sik perawan ngeten iki. Oh. Ngoten. Lah bojoku lho ngoten biyen. Piye? Bojoku mbiyen sik perawan. Coba. Golek sinyal aku mlaku ketemu aku ya. Terus sing ngene iki. Sinyalmu ya Mas sinyalmu. Aku ketemu lagi. Gatel ya. Ini kacau. Iya. Mbak Mayang ini sudah punya 2 anak. Oh, 2 anak kamu. Ning disawang kaya jek bocah ne ya. Bocah. Lah awakmu ki sik bocah, tak delok kaya duwe anak 4 ta aku malah. Wajah itu ada yang non sewu. Wajah itu ada yang boros, juga ada yang tidak boros. Sok kala nom, ning wajahe boros iso dadi tuwa. Iya. Ning sok kala umure tuwa, ning iso baby fish. Bener. Betul. Wajah-wajah seorang kekanak-kanakan itu ada. Iki ketoke non sewu, senajan. Bojoku yo sewu. Bojoku walaupun umure tuwek, nggih, tapi wajahnya itu baby face. Masa? Kekanak-kanakan. Oh, ngono ya, Mas. Kayak anak gorila. Bangsamu iso. Coba Dek, tembange anu wae. Digaeke kepenak nggih, Mas. Oh, enggak, lagu sing tren sekarang loh. Lho iya sama Coba lagunya itu apa itu? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba kamu coba Wanda. Kamu masih sekolah ya? Sudah lulus. Kuliah? Yes. Isi? Nggih. Oh iya. Iki ketoke Udah ngajar, sudah ngajar. Dereng. Oh, berarti kamu itu pengalaman kurang. Lah pripun? Lulus kuliah, urung ngajar, itu salah. piye, Mas? Bojoku ki ora kuliah, tapi langsung ngajar. Masnya dadi guru. Tuh, ngajar aku bendino. Aku bentuk ceples ini. Kurang ini.
Kudune langsung nyanyi no. Garuda Pancasila. Coba. Wanda, ayang-ayang. Kotmu bos, Mas Joro, kotmu coba. Coba Wanda kamu. Kamu cantik. Coba deh. Kamu sama itu Mas. Loh, aku kasihan. Ini biar sama aku aja. Soalnya aku tuh orangnya serius. Kamu kan selalu bergurau. Lah nek kesajake kok sirmu karo Wanda karo Mayang moh ngono ngopo? Piyak-piyak lu aku sih apik koyo ngene lho. Api oleh tilas. Kabeh iki tilas, Mas. Kowe mbiyen iso ning ngene iki tilasane saka bapak. Kabeh iki tilasan, kabeh iki gentenan. Kowe arep sugih yo gentenan karo anakmu. So anakmu genti karo putumu. Kabeh iki tilasan. Kula seneng golek tilasan. Ngono lho. Koyok kowe ya. Oh, cangkemmu. Lah yo tilasane Pak Ik to padha karo mau to. Kowe iki omong aku rasa digugu. Lah ngelingna aku to. Aku lak dek iki ngaji karo Gus Bahru, karo Gus Ilham. Semua itu akan bergantian. Yo tetep dadi tilasan. Tilasane mbahe biyen teruske karo putrane. Terus putrane dewasa duwe anak, teruske meneh karo anake. Lah mula kan kabeh tilasan. Seneng golek tilasan. Yen aku ora. Lha mesti iki tilasan sapa? Ngomong apa ora Pak Cetro? Do Dewa Dewi tilasane. Sing apik to Mas. Wis sesuk budal dhewe. Lho kok sesuk prei yuk kontrol gitu. Oh gak dengar. Sesuk main. Coba enggak, kamu enggak. Kamu cantik sekali. Coba kamu sama itu loh. Aku ora nek sing ngono. Golek aku sing ngene iki kok. Senengamu cilik-cilik ngono. Glon alise ketel kaya ngono lho, rambut tok. Walah. Ora yo Mas. Bojoku ngono deh iki. Pripun? Kan alisnya tipis, Mas. Heeh. Rambut marai bojomu ditato. Akhirnya dilesel to kayak. Tipis, entek akhirnya brudul Mas alisnya. Akhirnya tukane obat penumbuh rambut ning gone Pilot. Pak RT tek. Ning gone anu Mas, jual beli online. Ah iya. Penumbuh rambut cair. Oh iya, heeh. Dileletne. Ditetesi kita tinggal. Tetes nih. Lah kok ditinggal turun diledek, Mas. Tak delok rong dina tangi lho kok raine iki rambut tok kok niki. Lah anake gendruwo yang yo. Wah, layakno dekne aku ning omahmu tok. Bojomu turu mengkurep, tak kira marmut lho. Kuwi ngono dilasamu. Kene. Cobi Mas. Ah. Mas. Dek, coba sampean. Sama aku. Ditesik sarunge nyuwara. Nggih. Heeh. Sapa Dok namanya? Wanda. Wan itu adalah wanita selalu merendah di depan laki-laki. Amara, Wanda Amara. Da itu adalah dari mata turun ke hati, dari hati turun ke hati. Iya. Mula tatapan matanya menanamkan di dalam hatinya. Padha ae. Jadi turun ke hati. Berarti yo panggah. Oh, sing lanang yo pekok, sing wedok yo Coba deh. Aku seneng aku sama. Loh, pipimu dekik. Masya Allah, iya. Loh, kok mripat cowok lho. Jangan mripat iki lho pipine dekik kok nyapa mripate cowok. Coba kamu jangan gini toh, Dek. Nah, bisa. Kamu tanganmu yang kiri enggak punya kegiatan ya? Ndak. Boleh pegang tangan saya? Boleh. Asik. Loh, kok tanganmu halus? Enggak pernah kerja ya? Kerja no. Betul. Lah iki apa ta dus. Aku pertama mau oke guyu karo bandara. Wis to Mas Rene Mas. Mrene kok sampun ditotok kali bandara mrene. Jajal ndak, Ida. Lah apa wong iki bahagia itu penting. Dino kleru cangkemmu asline. Malam iki. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkon kula lampu tresna datan kendhat saking coba Tak rewangi, tak pateni laire
tresno kang suci kasunyatan ento aku sliramu bisa nyawiji. Yo kamu lho ki wong loro malah do ketek-ketekan ngono ki. Tene lho kok iso Ngerek-ngerek iki. Terus kene ketek-ketekan. Terus iki gede opo? King Kong. Mantan dasmu. Kok ini ketek lu kamu diberuk. Beruk. Kok ngarep King Kong. Ayo, Ayo Mas kemana? Ucok iki, coba Mas Kanto. Iya, coba sih. Coba ya. Aku Mas. Iya. Duh, dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula labet tresno datang kendhat saking coba Tak enteni, tak pateni, tak enteni, tak pateni. nyanyi apa iki tanteni pateni ae wis arep dipateni ae kok Kaken Piye, Mas? kaken membuli aku. Mula ngene iki kadusan to sampean. Aku iki karena mbuli kamu, kowe iki tak enteni tak pateni. Kaken mbuli kancane. Ayo, muke. Yuk, ayang-ayang. muke apa Muke, Yuk, Jai. muke. Karepe muni musik karo oke. Tetes sisi. Oke. Yuk, munyung. Yuk, mari kita. Yuk, musik sing. Menika kula nyusul kalian Pak Lurah Edi Sumitra. Alhamdulillah. Saha warga Kedung Malang teng lor panggung nyuwun lagon gedhuk sesideman. Nggih. Ugi Wonten saenipun. nggih. Nderek monitor saking warung Tomboluwe Cikarang Jawa Barat Mas Jo. Dawuh. Pada malam hari ini yang menyaksikan di YouTube 3.000 pasang mata. Alhamdulillah. Juga yang ada di TikTok ini tadi mencapai 3.400 kalau tidak salah. Oh. Ngeten Mas Kangko. Pripun? Teknologi yang sudah maju Hah? karena ini dunia digitalisasi sekarang sudah beda. Ya. Kula panjenengan itu ada simbiosis mutualisme. Kita dan diuntungkan dan menguntungkan. Ya. Nggih sebaliknya kita sebagai pelaku seni juga butuh napa menika secara kontak siaran langsung itu harus yang positif. Betul. Gitu Mas. Dan Sok alhamdulillah- kalau wonten ingkang dipun gantos-gantos jer piyayi niku kesanipun sok penasaran. Ya. Tapi kula panjenengan namung saged titip karena konsep pagelaran budaya ini murni budaya Jawa ya harus disesuaikan dengan apa atributnya budaya Jawa. Ah, nggih. Jadilah konten kreator yang Nah. cerdas. Jadi Betul. budaya ini nenek hal-hal sing kira-kira negatif ya tak dipotong dhewe. Jangan mudah memotong berita hoak utawa berita bohong. Nah, niku. Nggih, menika ugi wonten saking Likming Kayen Kidul. Min. Sugeng ngajahi wajib ugi. Assalamualaikum Mas Kangko, waalaikumsalam. Nggih, dari monitor Dwi Jolaras Indonesia Pak Marsono saking Madiun. Niki Nggih, ugi menika. Sukses terus Pak Kangko, salam dari Diantoko. Yang saya utamakan adalah dari beliaunya menjadi Bobo Haji Sugiran. Nyuwun lagon Gerajakan Banyuwangi. Nah. Ki sing dhuwur Mbak Haji Giran, Mas Joklitik Joklutuk. dawuh. Waranggonane tasih kalih. Sing dereng nembang Mbak Cungpe kelawan Bu Dewi Kurniawati. Ya. Pancen nika damel gonggongan Mas. Ngoten. Supon musik Mas Doro, yo. Gue ngetekne Bu Dewi kelawan Mbak Retno Cungpe, yo. Dwi Jolaras Musik Indonesia.
kamare Mas Iya, Dede. iki. Ya, Mbok Ser. itu. Podo wae. Gidik. Lah begitu. Arepe gawe neh. Kok wis kemah wis jakep enak kok balik neh kok. Pak Dwi. Nggih. Siap nggih. Alhamdulillah. Dek iki lab diktek sae. Kayak ning gone bagus sekolah. Nek niki digarap Banyuwangen nggih. Banyuwangen. Ya, Kendange yo Banyuwangenan. Mergo karmane menjadi Mbah Haji Sugiran kuwi yo lagu Gerajakan Banyuwangi. Nah, nah. Terima kasih juga yang ada di live streaming di Jelas Indonesia. Yang ada di TikTok. Nah, terima kasih semuanya dan ada di channel-channel yang pada malam hari ini menyiarkan secara langsung. Penontonnya juga oke-oke Mas Jogritik. Tekane kene nggone wis ora muat. Kula gen mirsani lumantar YouTube. Monggo to. Pun nontonaken tawon kuwi ana entuke, lakon ana tutuke ya Mas Jo. leresipun Ah. ngoten. Elok. Nggih. Ah, Nggih Kang Bakun derek memuji nggih Gus. nggih. Insyaallah kayen lor Ah, ing panjangkahipun sageta dipun kabulaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. amin. Anggenipun ngruwat bumi reresik desa tebih no sengkala lir ing sambikala. Insyaallah ketemu bagya mulya Amin. kabagyan katentreman Amin. tansah panggihno warga masyarakat wonten ing Kayen Lor. Amin. Nggih, jangan lupa kita sebagai sesama umat pun bosen-bosen berbagi kebahagiaan. Nah, Bila ada sesuatu yang datang dengan masalah, jangan dihadapi dengan sikap yang kasar, tapi kita hadapi dengan hati yang sabar. Mas. Nggih. Nggih. Mas Luduk. Nah, Mugi-mugi aha. sing nanggap selamat, sing ditangkap selamat, sing Amin. delok selamat, tangga tembara selamat, sing dodol selamat, sedaya binatangan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Matur Mbak Nuwun nggih Mas Pakai, Jogritik. pakai, pakai sesekali. Meski kutu